cek lo. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para bini sepuh, aji sepuh ingkang tansah kawula pundi, para sarjana sujaning bukti mongko dadya pandam-pandaming para kawula dasih ingkang dakina benten. Sagunging para tamu kakung miwah putri ingkang pantes sinudarsana Suprabah dumateng kadang-kadang taruna muda, karang taruna, keluarga besar KKJ Kota Dayak ingkang tansah kawula tresnani. Nuwun kawula nuwun saderengipun kula nyuwun agunging samudra pangaksami hawit cumantaka jumeneng saha gempil kamardikan para handika sami
ingkang nembe lelenggahan saha wawan pangandikan awit ing mriki kula sinaraya ngaigati saking kadang kula sepuh Bapak Purnama dalah Ibu Suparni anggenipun tepi darmaning sepuh amiwaha putra Mahargya Siwi nun inggih Bagus Abdi Tias Setiawan ingkang sampun senggoda palakrama kaliyan Rara Ayu Maya Khairunisa putra saking panjenenganipun Bapak Warsita dalah Ibu Sani. Salam saha selawat konjuk dumateng junjungan kula panjenengan sami Nabi Agung Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingkang sampun paring tuntunan dalah tulodo dumateng kula lan panjenengan sami wonten ing bebaran agung. Saga ingkang ndadosaken kula lan panjenengan sami dados insanul kamil saha ingkang dipun tenggo-tenggo sapatipun samangke wonten ing dinten yaumul akhir. Mugi-mugi kula lan panjenengan sami tansah dados umatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para pinisepuh sesepuh sumrambah sagunging para tamu kakung miwah putri ingkang kinurmatan bilih reroncening adicara kala siang menika inggih menika panjenenganipun Bapak Purnama dalah Ibu Suparni sekedhik badhe hanindakaken adat widi-widana kejawen inggih menika adicara sungkeman kacar kucur kembul bujana asok guna kaya minangka ngleluri budaya Jawi tetilaripun para pinisepuh ingkang dahat pinundi-pundi. Paripurnaning adicara sungkeman saha rangkeanipun kalajengaken menggah adicara foto-foto keluarga saking keluarga Bapak Purnama dalah Ibu Suparni dalah Bapak Warsita dalah Ibu Sani untuk season kedua. Kalajengaken menggah adicara hiburan sesarengan kula sakadang campur sari Kailanada saking Jalan Pemuda Kota Dayak depan Auri ingkang dipun pimpin kadang kula kinasih Bapak Sugiono. Mugi-mugi samangke anggenipun paring panglipur sageta paring renaning penggalih. Mbok menawi kirang merani penggalih kula sak keluarga besar Kailanada tansah nyuwun agunging samudra pangaksami. Manamung saderengipun adicara kawiwitan sumangga adicara kalengan siang menika kita buka sesarengan kanthi maosan umul kitab wa diniyati Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin amin amin. Allahumma amin. Kawula nuwun. Jengeka kangge nenggo Bapak Haji Abdul Rahman Suwarno sampun siaga ing Katin napa dereng ubur rampenipun kangge miyak sepening swasana monggo langgam rumiyin jeng Lina Puspitasari langgam dadi ati sumangga sinambi ngrantu Bapak Haji Abdul Rahman Suwarno anggenipun jangkepi uba rampe abon-aboning upacara sungkeman.
dan ini Pak Harigian. Kaila Nada Campur Sari kerjasama dengan video syuting Tresno Studio dari Kota Makassar.
memasukkan air kejujuran. Ya ora apa-apa iki. Mula rada kaget. Nah wong ya rong sarapan. Mongso ngirit mentolin. Ben kuru. Sriwi bubur ayam tak 3 bungkus. Ket kini kan kasuk Nggih para pinisepuh sesepuh semrabat saguling para tamu kakung miwah putri ingkang kinurmatan. Kados sampun pepak sinaroja aben-abening uber ampe anggenipun pamanten kekalih badhe nyundunga pangestu dumateng Rama Ibu. Pramila dumateng panjenenganipun Bapak Haji Abdul Rahim Suwarno minangka pujangganipun penganten kawula suwun meratesaken kanthi tinarbuka ngobong dupa utawi damar sewu minangka syarat sarana nyuwun mring Gusti Kang Maha Kuwasa meh sembadanipun Bapak Purnama Dalah Ibu anggenipun ngentas pitulus keng putra kekalih Ibu Pertiwi Manem Bromo. Wus jengkar saking palenggahan pujangganipun temanten Bapak Haji Imam Abdul Rahim Suwarno. Daya-daya ngobong damar sewu syarat sarana genira Bapak Purnama nyuwun mring Gusti Kang Maha Kuwasa mugi antuk welas wilasanipun Gusti Kang Maha Mirah. Wus linobong damar sewu katingal murup makantar-kantar uruping dupaku melun sumusup himo himantaka saya ndedel anggayuh wiyati pratandha wis katarima donga panyuwun saking Bapak Purnama miwah Ibu Parsini. Daya-daya temanten kekalih arsa kembul bujana kembul nadah dulang dinulang sekul punar awarni jenar tondo kamulyan lelambatan ulam ati antep dedaran lahir mangkono ingkang awujud boga wastra minangka njaga sarasing jiwa kelawan raga dedaran batin tembung manis piwulang ingkang becik tinuntun dening reh kautaman miturut agama ingkang rinasuk daya-daya pinaringan toya wening ing sedya ngecali seseret kang tumanduk mring temanten kekalih
Toya mangkono dadi lambanging kawruh lan ilmu. Mugi temanten kekalih tansah tinuntun dening reh kautaman saking Gusti Kang Maha Kuwasa lumantar nabi lan rasulipun. Toya uga dadi lambanging panguripan. Mugi temanten kekalih tansah jero tancepe dhuwur kukuse adoh kuncarane. Daya-daya temanten kekalih arsa sumungkem ring Rama Ibu nyuwun donga pangestu. Mrih raharjane nggenira bebrayan. Daya-daya temanten kekalih jumeneng saking palenggahan. Ing sedya harsa tinimbang bobot katresnanipun. Tinimbang timbang dening Bapa Purnama. Mangkono Ibu Suparni sigra nyuwun pirsa dumateng ingkang garwa kinasih. Duh ramane pianggonmu nimbang marang putramu kekalih ramane tole. Padha abote bune tan beda putraku dhewe marang putra mantu. Tan ana bedane. Syukur bagian mangkono bapakne kula ibu wis marming penggalih. Daya-daya tinanem ing palenggahan temanten kekalih. Nggih, sasampunipun dipun pundhut gambaripun. Jane niki wau sungkeman rumiyin nembe dipundhut gambaripun ning diwalik. Sasampunipun kapundhut gambaripun Rama ibunipun penganten sigra lenggah ing sasana pinajang pinanci Kang putra badhe nyuwun donga pangestu. Tunggu Haji, tunggu dulu Pak Haji, kadenge lenggah rumiyin.
pus jumeneng temanten kekalih saking palenggahan daya-daya bagus Aditya Kurniawan nganti ingkang garwa Roro Ayu Maya Khairunisa daya-daya sumungkem ring Rama Ibu nyuwun donga pangestu nyuwun rumengtaing pangastawa nggenira bebrayan duh Rama Ibu kula ingkang putra ngaturaken sungkem pangabekti Rama Ibu saha nyuwun donga pangestu anggen kula bebrayan mugi langgeng saklamiya antuk barokahing Gusti Rama Ibu. Iya Ger anakku cah bagus Adit lan sira cah ayu Maya Rama Ibu wis lega lila lan legawa tak pangestoni tak suwunke mring Gusti ya Nger muga bagya mulya bebrayanmu langgeng saklamiya binerekan saking Gusti kang Maha Kuwasa nuning nggih Rama kula cadhong ngangge asta kekalih kula pundi ing mustaka mugi dados jimat paripe apa darunane menggah temanten kekalih sumungkem ring Rama miwah Ibu sumungkem ring Rama eling duk kalane dadya lantaraning tumuwuh ingkang sembada angukir jiwa raga sumungkem ring Ibu eling duk kalane dadya papane yoga brata papane tapa brata saklamiya nawa candra dasa ari saha ingkang anglelithing kalane semana nganti dewasa kanthi kebaking welas asih dalah sutresna mangkono temanten kekalih wis antuk rumentaing pangastawa saking Rama miwah Ibu daya-daya bangkit sinayutan bangkit pindha adeke reksa waringin ingkang kukuh bakuh bangkit angentasi karya sigra lenggah jajar sumanding ing satinggiling kursi rinengga sirna sipating janma pindha raja sedina ratu sedalu
aku Adit sarta Maya Rama kelawan ibu tansah meminta mring Gusti muga sira bagya mulya lulus raharja temanten kekalih anggenipun Kembul Bujana dalah sungkeman daya-daya monggo jeng Lina wuyung ya saya agak kowe giliramu langgam wuyung salajengipun samangke badhe nimbali para-para ingkang badhe dana swanten kangge ngregengaken jumeneng. Nah iki pahargyan paripurna langsung hiburan sesarengan Kailan Nada yang kerjasama pada hari ini dengan Video Syuting Tresno Studio. Nah iki mau tak bawani Mas Kumambang ya tibakne wuyung. Nggih. Ben kita rada resep. Mbok menawi duet. Heeh wis gampang kok. Monggo foto-foto pangeston katuran dumateng Bapak Ibu among tamu keluarga besar saking Bapak Purnomo. Semoga foto-foto season kedua. Sono lho sah. Gede dhuwur nek lemes iki piye to? Sekolah nggo apa ndang rabi-rabi gelak ra payu aku kok MC. Kesuwen ngenteni. Asli ora jurusan ra kanggo gawe. Rekai akbid dadi akademi kebiduan. Ya. Marai ngulur-ngulur wektu wae. Ngulur-ngulur wektu wae, gila penyanyi do tuwa. Sekolah nggo apa? Ijazah mau tak goleke 4 juta itu. Akbid akademi kebiduan saiki. Ora kebidanan.
ya. Ayo. Mbok balo Gagamina Mas Cemplon yo, ben ora ngantuk. sing sayang sing rukun galo-galo semangat to. Sing ora nyanyi bareng ya melok migut-migut lho bathuke. Menika saking Jawi to. Heeh, keluarga besar saking Pak Purnomo. Emangke ditimbali sedaya Bapak Sawiji. Ayo. Mbok ket wau Saking to Pak duet Pak. Heeh, Pucang Ronjati Sumo. Mangga jeng Duet wae. Sok esuk mosok tembungane duit lho Mas Bowo iki. aja to, saru. Saru. Diwek ya alhamdulillah ora ya ora apa-apa ngarep-arep. Jaluk. Dadaku Foto-foto paneston samangke kula waosaken setunggal Bapak Sawiji. apa pancen teka mbok balon janur paring sutra gara konandang Nggih, nguyung sampun matur suwun Jeng Lina. Mugi-mugi marang penggalih dumateng sagunging para pinisepuh dalah para tamu sedaya. Dadosaken kawuningan bare kula waosaken menggah foto-foto keluarga. Sepindah Bapak Sulistiono sekeluarga, Bapak Suparno sekeluarga, Mbah Senok sekeluarga, Bapak Paryono sekeluarga, Bapak Suparmin sekeluarga, dan Mas Joko, Bapak Tri Bagus dan keluarga,
sedaya Among Tamu dan keluarga Among Tamu, Karang Taruna Karang Tengah, dipersilakan untuk foto-foto keluarga sambil memberikan doa restu kepada kedua mempelai. Selajengipun badhe kula timbali kadang kula sepuh Bapak Haji Abdul M Suwarno duet dengan segala penyanyi semua berdiri pepiling dados. Monggo Pak Haji. Nah, langsung penyumbang lagu wae. Sing penting ngadeg kabeh wis gejatah nyanyi engko tok bayaran. Jumenting asing ki iya. Pepiling. Mbok menawa dilungi to cah wate mau saene ora ana wit subuh ning kene jare. Monggo Pak Haji Abdul Suwarno. Ya tetuangganing penganten, monggo cengeka. Maksudnya dicekel niki karo joget-joget, amek telu. Oh Putri Sekar ya, karo
Oke, Bapak Haji Abdul Rahim Suwarno ingkang sampun pambuka pepeling. Wis tetep mak telesep kuwi jelas. Dienggo acara jenenge cunduk laris. Nakana Makassar apa njo? Bungasa ya. Ibu-ibu, among tamu foto dulu bersama. Iki seragame anyar neh. Bengi kuning saiki merah dalimo. Ya. Monggo ibu-ibu, bapak-bapak among rawuh. Sedaya kang sampun kula timbali kelawau kawula suwun foto-foto keluarga. Monggo lek giar salajengipun nggo pemanasan lek giar sing paragane panampi karo pasrah Pak ijatah sik. Monggo Pak Ligiar katuran derek mangayu bagya ngregengaken. Rasa disupa sik cerake kok. Lagune napa lek ya iki duet karo Asri girirane Asri iki. Oh nek mixing cendak bunderi wedok nek sing cilik dawa lenang. Lagu wajib bae. Lagu wajib ya. Asri Dwi Ayunda. Waduh. Srit. Yeah. Iki anu le sarjana akbit. Ning salah jurusan. Bapak Haji Suryo beserta Ibu, foto-foto Bapak Sukatno beserta Ibu, foto-foto monggo dua keluarga. Iki pokoke giliran among tamu suka parisuka teko arek ngasar. Agungan
panjenengan loro, Pak Sulis loro, Pak Haji Sulyo loro. Double. Balik pun mboten iki 103 esuk iki takokane pelaris e oje ya bunga sak balu menti tunggale mau oke terima kasih Pak Ligiarto ingkang sampun paring dana swanten dalah taliasih salajengipun monggo Bapak Sulistiono iki duwe karo buke wae nek ngono iki tinggo obat kesel monggo. Sepindah malih ibu-ibu, bapak-bapak among rawuh katuran foto-foto pangeston. Iki dek bengi pesenmu panandang sik ya ora apa-apa kok gek tambahan iki. Heeh. Gak itu among rawuh gek iki sing sejatah utamune saka negara manca pirang-pirang lho. Penyumbang lagu saka Pinrang Pare, Bantaeng. Nara MC lincah radoman iki Dek. Nggih matur suwun Pak Ipong dikei wektu. Mas Ri nyuwun panandang digarap seragenan. Nah, iki niki Mbak Yune apa adine? Kene Mas Plontro kabeh almarhum. Jenenge Sekar Putri. Nggih monggo Mbak Sekar Putri nyanyi rong dina wae sak gong ngono wis. Panandang jumbuh karo sing bonceng tak motore mulai kreok-kreok. Niki kagem Bu Haji Sukinah panandang Bu Haji jumbo.
Broto joget. Asik. Ika. Dilajeng lara ati. Lara ati. Mbok menawa sing lara ati. Nggih, lara ati. Mas Setu beserta keluarga foto dulu. Bapak Nuryanto, Bapak Haji Sulyo, Pak Lek Giarto sekeluarga, Bapak Sukatno sekeluarga. Monggo sing to keluarga pupung rati longgar ya. Monggo Pak Haji Sulyo dipun gerakaken. Bapak Sukatno, Pak Lek Giar sedaya mawon among tamu beserta keluarganya. Loro ati. Bapak Sulistiono, engko bar nyanyi lagi foto sik. Iki seragame ya anyar neh iki. Royal tenan iki. Iya iya iya. Asik. Kolek Giarto karo Bapak Sulistiono fotone tunggu dulu.
Bapak Nuryanto sekalian Ibu foto-foto pangeston. Bapak Setu sekalian Ibu. dosaku. Ya, monggo dijelas dilanjutkan. Biyen mula aku lilo andika prabu karo wanita liya. Kuciku moga bisa. Monggo Gayanto. Matur suwun Bapak Suristiono. Kalajengaken menggah foto-foto Bapak Yanto sekeluarga, Pak Enovi, Bapak Setu sekeluarga, Bapak Nuryanto sekeluarga, Bapak Gapung sekeluarga, Bapak Haji Paji sekeluarga, Bapak Haji Satrio sekeluarga, Bapak Kadianto sekeluarga, Bapak Maryanto sekeluarga, Bapak Sriyanto sekeluarga, Bapak Suryanto sekeluarga, Bapak Suyadi sekeluarga. Monggo sing kula sampun sebut asmanipun foto-foto. Salajengipun badhe kula timbali kadang kula sepuh untuk menjelang salat luhur. Ngomong Bapak Haji Sulyo katuran jumeneng derek ngregengaken mangayu bahagia wonten pidalemipun Bapak Purnomo sekeluarga. Support Masri Pak Haji Sulyo beserta Ibu Hajah. Monggo. Niki sonanyar nggih Mas nggih. Enggal niki wajan Pak Giono Royal niki. Saja itu bos anyar iki. Nah, iki ndek bos anyar jadi wah sone ketok mewah. Nggih, Kaila Nada. Kaila Nada dari Kota Dayak Jalan Pemuda. Murah meriah. 2.500 sedina sewengi. Sedina sewengi Pak Haji, pokoke rasa ragu-ragu dar nanggap ulang tahun ya nanggap campur sari. Aja gorewo tok. Nggih. Niki sing larang napane? MC-ne. Sesuk diganti MC-ne nak larang. Udan-udan nak diganti liyane aku. Nggih, nyuwun podang kuning, Mas. Podang kuning. Ya, monggo. Katuran dumateng para tamu kakung mewah putri sinambi ngrahapi pasugatan. Ingkang sampun sumadyo. Sinambi midhangetaken podang kuning saking Bapak Haji Sulyo beserta Ibu Hajah. Dados
Pak Giono. Lagi sing duwe son. Tambah meneh Pak Haji napa? Oh nggih, anake sapa, Mas? Anake sapa? Iki anake sapa? Gi, dik sonmu apik men saiki modalmu kae men Gi. Ayo Pak Raka, foto sih baru nyanyi.
Mas Ipong. Lho nggih matur nuwun Bapak Haji Surya ingkang sampun dereng regengaken wonten pitalimipun Bapak Haji Bapak Purnomo adalah sekeluarga Gotrah. Terima kasih sawerannya 1 juta. Bapak Ibu tamu undangan yang kami hormati, sekiranya hiburan kita hentikan sejenak karena sholat luhur sudah tiba waktunya. Nanti setelah sholat luhur kita kembali lagi bersama Kaila Nada. Ya untuk yang mau melanjutkan foto-foto keluarga kami persilakan sambil menunggu sholat zuhur.
Cek sound low 1 2 dicoba. Ya oke, Bapak Ibu tamu undangan yang kami hormati, keluarga besar dari Bapak Purnomo adalah Bapak Warsito yang terhormat. Kami keluarga besar Kailanada ingin melanjutkan hiburan untuk Bapak Ibu tamu undangan. Berikutnya yang akan saya tampilkan yaitu penyanyi dari kota Makassar, dari kota Ngawi, Jawa Timur. Diah Ayu Roro Widya. Ya nanti habis ini ada dari BTP Ibu Hajah Dahlia dipersiapkan lagunya, ingin menyumbangkan juga sebuah lagunya. Oke, mangga Jeng Widya lagu solo dulu ya. Selendang biru sing ana pundakmu ilang tanpa warna, bekas neng klambiku, asik ya. Selendang biru bersama Widya. Jackson. Selamat menempuh hidup baru buat kedua mempelai. Semoga menjadi keluarga sakinah mawaddah warahmah. Amin. Iya iya. Sama Kailanada. Apa
Monggo Mas Lamso, Mbak Jamila. Semangat. Arep rasa tresnamu Selendang biru gawe loro Oke, Ceng Widya dengan sebuah lagu favoritnya Selendang Biru. Semoga berkenan di hati, terkhusus untuk Bapak Ibu tamu undangan yang terhormat. Berikutnya akan saya panggil dari BTP, Ibu Hajah Dahlia. Kami persilakan untuk maju ke depan, ikut memeriahkan acaranya Bapak Purnomo dan kedua mempelai. Mari Ibu Hajah Dahlia ya. Ya sudah datang Mbak Jamilah, Mas Dodo, selamat datang. Disupport sih dadaan. Nah, awes terlambat. Dibantu monggo Jeng Asri. Bisa lagu Bugis? Bisa. Oh bisa, Bugis, Arab, Thailand bisa. Iya Nabi bilang pengantin baru kok ganti Bugis ya. Niyaki balok lipa, itaneng ten ribolo, tutuluk batang kalenku, niak ngasing ki.
Anjo ki lagu ugi ane Bu Haji. Iya, lagu ugi sinampe kelong-kelong Makassar tonji. Kita kan orang Bugis. Oh iya. Iga senu. Tiga pulau. Ini jurusannya Putri dengan Eka ini kalau bicara Bugi. Lo Mas Jum badhe kondur. Oh, foto-foto dulu Mas, selfie dulu. Iya. Aja kalah karo Selamat Jeri. Selamat lagu apa gak nolak. Sinampe ki Sarebatan Makassar puna ero kelong tonji kule ni perkenankan niat tonji lagu-lagu Makassar ni pasadia tu guru jenek matangku niat tonji bomba niat parisikna
matur nuwun Bapak Haji Ijo atas kunjungannya. Wasik. Terima kasih Ibu Hajah Dahlia yang telah ikut memeriahkan acaranya. Sekarang Jenglina ada request dulu satu di selak kesek dari lengganamu Topoyo yang sudah panen jeruk. Mbak Lina minta lagu Memanikmu dari Topoyo Pak Yanto sing arepe besok bulan papat. Wis ngejob. Bali nyang kowe Sri wong nur pegawai bank saiki. Ya nanti dari grup Citra Nada Pangkon. Ya Pak Gianto, selamat mendengarkan dari Topoyo. Nanti siap-siap ada Mbak Jamila, ada Mas Widodo, satu persatu bersama Salamku aja. juga. Ya salamnya Jenglina Pak Gianto, jangan lupa jeruknya. Buat suamiku juga loh. Oh Mas Amin. Ya, selamat bekerja. Dodol crispy. Wis bojo dipres kon golek duit ae malah wedokane seneng-seneng nang kene. Wajibe wong lanang kok. Aku arep nyambut gawe malah gak etuk iki. Dieman-eman. Sakit kelarisan payu sak gerobake. Monggo, memanikmu buat Pak Gianto dari Topoyo. Mas Dewa juga disebut, jangan lupa ya. Mbah Dewa, Pak Gianto. Mas Amin nambut gawe sing mempeng, ndak ngulih nama kasar. Wasik. Pak Sulis. Ayo Pak Sulis, barangkali bisa mewakili. Ayo Pak Sulis.
Campur Sarinya Indonesia. Untuk Bapak Yanto dari Topoyo yang sementara ngerabok jeruk. Selanjutnya badhe kula timbali dari Lanraki. Mas Harjan monggo sak lagu wae. Sida mboten jarene susul niki request. Oh ya ganti. Monggo Mbak Jamilah. Ya, saya minta untuk tampil ke depan untuk ikut memeriahkan acaranya Bapak Purnomo dengan Bapak Warsito. Lagu terbarunya apa Mbak Jamila? Sirku nek duet karo Mas Lamso tak sawer, aku MC ya rada royal gitu. Gayane. Jajane numpang kok. Nek anggere Asrino ora keluwen jane. Iki kendel nek kono oba-oba ngono. Angger arek lewat to, gawe stories e. Gawe story perjalanan ke Baru. Mampir dong, siap. Akhirnya kasih do turu. Masuk. Tujuannya gak makan sirih laut, Jri, alergi. Tapi temanku banyak. Mbak Inul temanku 11.
sing diremo kabeh iki ora sing terjalo jare wong tuamu wetone ora kathok. Iki lagunya Mas Bajak Laut. Selamat mendengarkan. Ya, halo Gus Saputro. Wasik. Kalah weton. Kembali bareng bersama Kaila aja. Ada Mbak Jamila. Wis kadung sayang, wis kadung berjuang, ati wis nyaman, rasida bebojoan. Satuanku telu, satuanmu wolu, jare wong tuamu pitung ra ketemu. Senggane wong tuwa marengke kok koyo ngene nasib sing tarasani. Kaila nada. Yen akhire ati iki sing diremo kabeh kuwi ora sing terjalo jare wong tuamu wetone ora gathok lara kaya dipateni nanging ora mati do Gusti paringi kuat ati. Iya AWE. satuanku telu, satuanmu wolu, jare wong tuamu pitung ra ketemu. Wasik. AWE. Mas Samino Datuk foto dulu beserta keluarganya. Marengke kok koyo ngene nasib sing tarasani. Napa awak dhewe biyen kapathok yen akhire ati iki sing diremo kabeh
Gusti paringi kuat ati. Wetonmu apa Sri karo Wawan? Minggu legi, minggu 5 legi 5 10. Wawan apa? Janda. 1 9 kliwon 8 14 24 tiba jodoh kowe. Heeh, ning padudon ae. Ning wetone menang kowe Sri. Heeh. Galak. Waduh, lemah lembut, nglilipi malahan. Mangga Jeng Jamilah tambah napa? Takalar foto dulu bersama ya dari grup Takalar. Yang diketuani Mas Ateng dan bapaknya Yoko. Nek teko wis seneng aku. Ya foto dulu bare sing apik ya dari grup Takalar. Ya. Oke, selamat mendengarkan dari Jeng Jamilah. Malu diri ini, oh
dengan sebuah lagunya yang sangat serem sekali. Janda 7 kali ya ngerasanya segala merek no iki. Iya. Oke, Mbak Jamilah, terima kasih telah ikut memeriahkan acaranya Bapak Purnomo. Selanjutnya Mas Dodo. Monggo, nanti juga ada komandan kita sudah datang, Pak Slamet Sugeng Rawuh, Sugeng Lelenggahan Rumiyin. Monggo Mas Dodo, ya ini suaranya juga luar biasa. Aku jane nek Mas Dodo karo kakange nyanyi minder aku. Mung saking dableku ora apa-apa. Etung-etung gur. Ini sing tuwek endi to Mas Dodo karo Manto? Ya nanti grup Takalar juga sudah datang, ada Mas Pri, ada juga Mas Wardi. Mul duduknya di sini di VIP, banyak AC-nya dingin, ya, di samping son ya. Saya siapkan AC. Anu toh Mas Dodo, kaya Mbak Jamilah toh urung nyanyi nyawer jan. Senengku ra ilok-ilok nek ngono kuwi. Pindho samudra pasang kang wewenang tresnaku ning sliramu sayang cahyaning bulan kang sumuna adyo ring tawang yekti sliramu kang dadi Eka Sanjaya dikancani Mas Dodono ya ben asik lamunan masih bersama Kailan ada Jackson. Tantrame
Oke, Mas Dodo dengan sebuah lagu yang sangat indah, Lamunan. Mudah-mudahan berkenan di hati untuk menghibur Bapak Ibu tamu undangan. Berikutnya dari komandan kami, Bapak Slamet, kami persilakan untuk ikut memeriahkan acaranya Bapak Purnomo. Ya, selamat datang juga dari grup Segeri, ada Pak Kadir, Pak Joko, nanti satu persatu bersama. Kaila nada campur sari murah, meriah pimpinan Pak Giono. Bisa ngutang habis pesta baru dibayar. Tentara tak perintah tak kau nyanyi iki cah. Kemenangan MC yang ini iki. Ya sok perintah tentara, polisi, nek gur panjake kecil. Nah. Iki alhamdulillah wis tukune alat sitok anyar dhuwur dhewe, pergo mbledhos sitok esuk mau. Ora apa-apa. Duwe bos anyar. Kudu royal tukang son nek ra royal ra payu. Nyanyi Kalistayar kan. Sena laras setahun payu pisan saiki Mas Cemplon, sabar harus kalah bersaing. Nek jobe tanggal bulan 7 gelak entek berasku. Semangat enggak duet Pak Slamet. Oh sama Lina. Oh ya fan-nya ini fan. Monggo Pak Slamet.
banjir masih blek nek kerimen. Nggih, monggo nek Jomo Pak Ira. Dari grup Jago. Banget rasane kasih. Matur suwun Bapak Slamet ingkang sampun nderek ngregengaken wonten pidhalemipun Bapak Purnomo. Napa to Pak mboten sah repot-repot? Walah, kula niku nek tentara nyawer izin Pak, izin nolak. Ya oke, terima kasih. Oh ya tanggalnya baru ya. Terima kasih Pak Slamet sugeng tindak wirujeng dumugi papanipun sowang-sowang. Langsung saja kita pindah ke Takalar. Monggo Mas Pri. Langsung dari Takalar juga. Nanti ada dari Sigeri Pak Joko. Ada dari Goa Mas Sumadi Ciblek sugeng rawuh sugeng ngerahapi pas suhatan. Ada Pak Kadir, ada Pak Joko nanti dari Sigeri. Moga Mas Pri katuran jumeneng saking Palanggahan ikut memeriahkan partisipasi acaranya Pak Purnomo Ibu Suparni. Mendem oke. Monggo Jeng Eka sesarengan Mas Pri dari Takalar. Sambung wanci dalu.
sugeng siang muas ate. Minda paya Lintang Asmara. Lintang Asmara Mbak Eka. Pamundutane Mas Enteng.
Lari ke belakang. Halo Bu Haji, selamat datang. Joget bos. Oke Mas Pri dari Takalar masih satu, Mas Warti tak simpen dulu. Nyawer karepmu ra karepmu nek ra isin. Alah. Eneng Sulawesi bringkal watu entuk duit nek genep sak trek. Oke Mas Pri dari Takalar terima kasih. Nanti ada Mas Warti simpan dulu. Tolong Pak Iyoko pindah ke ruang VIP dengan Mas Ciblek karena AC sudah kupasang sangat dingin dan segar. Berikutnya akan saya panggil sesepuh kami dari kota Sikeri. Monggo Pak Kadir Rumin mengke nembe Pak Joko. Katuran jumeneng kadang sepuh disupport Mas Ri Srempek Mataraman. Produk. Monggo Koko Prabu Bapak Kadir kawula suwun jumeneng derek mangayu bagyo wonten panjenenganipun Bapak Purnomo dalah ibu sekalian Bapak Warsito sekalian ibu. Lo.
ing wadya bala Pandhawa sigra hamendemo ladala pun rawuh. Nggih, matur nuwun Pak Spong wajan. Aku jine aduh kesel. Alah niki dalam melawan kebanjiran ndak apa-apa. Langsung saja ya Pak. Niki tesih ada 5 penyanyi yang blegenek. Mang pilih sing pundi? Biasane ya. Asri. Heeh. Oh, jeng Lina Puspitasari. Heeh, kaya tahan banting ora apa-apa. Liyane gur takon dandal lungguh kok bayaran ngono ae. Ha tambah kita. Wajib ya. Lagu wajib ndak apa-apa. Nanti tim gondrong lagunya disiapkan deh, Bos. Nanti lagu rock juga bisa di sini disediakan ya. Dari Kaisar, Kerangka Langit juga ada. Iwan Fals Bento juga ada, Bongkar juga siap ya. Bugis juga siap, Itaneng Tenri Balong. Ya, balok lipa bukan balok talak. Lagunya Febri Greeting juga ada. Nanti teman-teman dari Iwan Fals Group. Everything. Aku Jawa. Kembang Tresno wae. Sing apal Tresno. Ya, Tembang Tresno, sebuah lagu yang sangat melo. Monggo maju, ini disiarkan langsung live streaming bersama Tresno Studio dari Kota Makassar. Habis ini Pak De Joko. Habis ini Pak Joko disiapkan lagunya. Persiapkan Pak De. Bu Ibu, belum waktunya joget toh Mas? Oh mangke, sabar. Moga Mas Sabtu. Tembang Tresno dari Pak Kadir Sigeri bersama Kaila Nada, live streaming Tresno Studio. Aku pamit
Ayo bos, joget bos. Sesak aku sedang, sesak aku sedang, sesak aku sedang. Dari grup Maros. Satu. Ini Pak Joko ditunda tunggu karena ada, terima kasih Pak Kadir, tali asihnya 1 juta ya. Untuk ibu-ibu silakan untuk dalam rangka lepas lajang kedua mempelai dengan sebuah lagu Pamer Bojo Dados. Pamer Bojo untuk mengiringi ibu-ibu dan Karang Tengah, Karang Taruna dalam rangka lepas lajang kedua mempelai Mas Adit dengan Mbak Maya. Ayo di situ saja ya. Wasik.
pengantin baru yo Mas lagune. Ya langsung foto-foto bersama pengantin. Ibu-ibu, Karang Taruna, Karang Tengah, Among Tamu. Oke, ibu-ibu Among Tamu, Karang Taruna, Karang Tengah yang telah memberikan support kepada kedua mempelai dalam rangka lepas lajang. Sukses selalu saudara Adi dengan saudari Maya. Berikutnya akan saya panggil sesepuh kita dulu dari Sigeri. Monggo Pak Joko, Katuran Jumeneng, gilirannya untuk memeriahkan acaranya Pak Purnomo dalam rangka Walimatul Urus ya. Support Mas Ri, Pak Joko, nanti juga ada lagunya Noto juga yang di belakang panggung. Siap. Monggo Pak Joko. Goro-goro. Wanci dalu ibu-ibu padha njaluk melayu. Penyanyi ini lagi podo tangi turu. Goro-goro. Iki aku ya kaget Hajinah, buleku kok gelem joget iki ajan. Engko Pak
Pak Lekku ya ikut-ikutan iki kok. Monggo Pak Joko milih pasangan sendiri. Ini harganya macam-macam, ada 250 sampai 75. Dan ada juga serba 35. Gama. Sing selawe ra enek ya, Mas. Mboten enten sudah naik 10%. 35 kalau merem butuh ndi sing kenek ngono. Aku jual sing selawe wae enek jane. Selawe Pak, sate kambing 45 tambah 10 engko penyanyi. Ngapunten. Ya sambil foto-foto sambil menikmati lagu dari Pak Joko dari Sikeri. Habis ini nanti Mas Noto dari belakang layar. Oke. Ya yang punya bajak laut Pak Sulis. Kelingan rikala urip bebarengan. Bunga sosok kadang radeti alangan. Senadyan sedina mung mangan sepisan. Ati senengan anggone urip bebrayan. Nanging saiki uripmu wis mulya. Pancen lirik jaman semono. Mangan enak turu penak kerja penak. Jur lali marang aku sing ngrumah anak. Iya ya Pak Epardi, Pak Epardi. Foto dong. Wasik. Sliramu marang awakku. Galungno suwi apa dayaku. Saiki tak mrik janji-janjimu. Lali aku aja lali anakmu. Anakmu saiki wis gedhe-gedhe. Nyuwun pirsa sapa to bapake. Udan tangis atiku tansah nelongso. Ning atiku sansaya sia-sia. Bersama Pak Joko. Sakit hati sakit rindu. Kaila nada. Pancen wis suwe anggon kulungko. Urip padu nasib ana buta. Aku tinggal anak bojo lan wong tuwa. Urip ning desa tansah keloro-loro. Uripku wis mesti. Aja mbok anggap aku wis lali. Jroning ati mung tansah ana sliramu. Luwe-luwe
Monggo Mas Marno. Ya diarep ewuh. Nono aku isih nyambut gawe. Mulyake awakmu kelawan kowe. Tresno Studio. Rikala jaman barengan bungan susah kafirat dadi alangan senadyan sedina mong mangan sepisan ati seneng anggone urip bebrayaan nanging salipe uripmu wis mulya banjur lali rikala jaman semono mangan enak turu penak kerja penak jur lali barang aku sing ngrumat anak Wasik. Pak Joko dari Segeri bersama Kaila Nada. Mas Pur Sugeng Rawo. Asik.
Joko dengan lagunya Nagih Janji versi baru. Wah, akeh krungu iki aku. Oke, matur suwun sawerannya 500.000. Bosnya 500.000 juga. Ya. Langsung saja sebelum Mas Wardi ada sak selani dulu dari layar panggung dulu. Kangening es semu dari Mas Noto bersama Bajak Laut dari Pulau Kadingaren. Ya. Ini Mas Mike-nya. Ini Mas Hari jangan nyawer Mas. Khusus untuk kamu. Asolole. Jangan nyawer kalau tidak malu Mas. Ya. Sawer bir no kok. Lagunya Kangening es semu. Siapa ya, yang mau spesial buat Mas Noto yang ada di belakang. WK Sanjaya Lo. Asolole. Penyanyiku yang paling manis tebu ya. Eka Kongde bokonge gede. Kangening es semu bersama Mas Bajak Laut dari Pulau Kadingaren direwangi nyebrang segoro demi Kaila Nada Campur Sari. Ya spesial Mas Noto joget dong. Kumpul. Terus asolole. Mas Noto goyang dong. Asolole. joget. Kirun, joget Run.
Salam kangen Mas Ri. Untuk bajak laut dan Mas Noto. Oke. Ayo Pak Wagio ndang joget sampai sempal boyoke ora apa-apa ya. Mas Kirun gak jogetnya gini toh. Nanti habis ini ada dari Takalar Mas Wardi, dari Ayo dari Mbak Lapri Lina. ada Mbak Sulis. Mbak Lina goyang dong. Ayo Jenglin. Ya. Nanti ada Sungguh Minasa Mas Ciblek. Ada Cak Pur dari grup Auri. Ada Mbak Sulis dari Lapri yang baru datang. Oke, satu persatu bersama Kaila Nada. Campur sari murah meriah 2,5 juta. Satu hari satu malam. Mas Noto goyang dong. Panjarnya dulu. Oke, asol oleh. Kumpul. Mas Noto goyang dong. Mana Noto? Ombake gede dirang nyebrang segara. Spesial Mas Noto. Jus. Jus. Oh, asolole. Kumpul. Kita goyang lagi, Bro. Lanjut. Sesuk nanggap neh lho, Mas. Oke, siap tak panggil Bisa Balina. anulin. Arek MC aku gagal. Janduk. Pas nang Jawa, Dik. Iya rapopo. Sok beneh. Tarisis. Panyuwunku mring sliramu Asolole. sing ati lewat angin wanci dalu aku titip salam kangen jroning ati. Ya, masih bersama Campur Sari Kaya Nada Udah Media.
jenis siap-siap Wardi dari Takalar yang sudah lama menanti. Ya, dari nanti Lapri juga sabar. ada Mas Ciblek juga dari Goa, ada Mbak Sulis dari Lapri. Oke, Ada tarik. Mas Kirun Maros, Mas Toma Copa satu persatu. Oke. Tarik sih. Tarik sih. Aso lole. Hasil oleh terus ya wes. Ya biyen. Soale gone dulure lanang iki ben gayeng. Pak Lurah mboten jenengan aturi. Sing penting tak Sabar. salami seneng bosku kae ya. Kayak koncone Sutris kan. Nginep mawon. Oke, lanjut. Unhasnya pasrahke sik teng mriko. Saiki Aso ada lole. Jus Asolole. Oke Mas Bagas Saputra Bajak Laut. Sekarang ke Takalar dulu yang sudah lama menunggu. Mas Wardi dipercepat, nanti baru Mas Ciblek dari ada Mbak Sulis dari Lapri, ada Mas Kirun, ada Mas To satu persatu bersama Kaila Nada. Dang milih enek Putri, enek Asri. Apa? Pupus nelongso. Pupus sing nelongso. Sik, Widya sik urung nyanyi. Jumeneng. Oh, Asri Dwi Ayunda dari Abid Akademi Kebiduan. Ya. Monggo Pak Haji Sri Sesno, Pak Jamin Sugeng Rawuh. Dari grup Barang Dasi Maros. Pak Wagio, ndang joget neh ayo. Sak bojone dijak. Tang adek to Sri, ora gur mongka mangkutas wae. Apa iki satenane takdirku sing jawabke sliramu beda Ati beda lambe. Wis kadung mati rasaku Kang Mas rungokno tangisku becike kowe lunga saka uripku Paribasan ranggeh lintang ing akasa. kowe teko gawe lara marang tresno Iki wis dalanku pilihane wong tuaku sepurane yen gawe lara ati Pupus sing nelongso Mas Wardi dados. Ya ya. apa sifat saiki wis iki wis beda kowe ninggalke aku mending ke wong liya apa rasa tresnamu iki wis rena kaya lumut ing pinggir segara Sesening jero
Jos arep kepiye maneh kowe wong randuwe ojo selak peti ayo Pak Bagio beserta Ibu Mas tak pupus rasa tresnaku ya buka Siti suka aku Mas Oke, Mas Wardi dari Takalar. Berikutnya pindah ke Goa. Mas Sumati Ciblek dari grup Prasojo Iromo. Oko Sewai pindah ke Lapri. Mbak Sulis, monggo katuran jumeneng ya. Monggo Mbak Sulis dari Lapri ini yang lama saya tunggu tadi. Saya kira kena tanah longsor sehingga tidak mau datang. Alhamdulillah bisa lolos. Lapri perwakilannya monggo. Oh nembe munggah teng panggung. Iya. Siapa? Ndang maju sini Sri, ditarik atau saya pindahkan yang lain. Anu dulu, Mas Ciblek dulu, jangan tertunda waktunya. Nanti habis itu tinggal Suko Parisuko. Ayo Mas Ciblek dulu. Nanti baru Mbak Sulis dari Rapri. Asoy. Mbak Sulis baru foto-foto. Ayo Mas Sumadi dari grup Prasojo Iromo.
ke laptop Lin, ini sesuai urusan Mas Ciblek baru ke Lapri, toh. Berhubung mana Mbak Sulis mana? Unjuk jari. Seragenan. Oke. Mbak Lina aja dandan wae. Loh. Yo. Penampilan perlu, mereka di syuting masuk YouTube. Jadi agak nyekel ya, cek ngono jare kerasa. Marno joget, iki coba cara kewo sunatan ya. MC ne yo aku, ora udan insyaallah. Nganggo sone sapa? Kaila apa Prasojo? Seno Laras ya. Ini fan berat Seno Laras ya. Tak kai bonus 50%. Ngendi nggonku goleki Bota-bote ya. Lali janjine. engko Oh gelo iki lagune Sempuk iki. engko bose gak entuk bagian. Sapa? Giono. Heeh. Harus dhewe dikomplain karo ibu-ibu. Ya engko arep ngasar ya. Monggo Mas Marno, Didi, sungguh minat saya. Rene. Ben ke syuting Mas. Rene Pak Didi, heeh. Iki ya arep duwe gawe. Wis ngejob. Heeh, ayo darene Mas. Njaluk panjer gak dikeki aku. Oke, keluarga besar Takalar, matur suwun, rawuhipun, selamat jalan, selamat sampai tujuan. Gelo, oke, dados. Yo pinrang lupa nanti, oke. Pak Muryadi. Pak Gatot goyang Pak Gatot. Bu Sulis. Apa Mas? Sing mbok pikiri apa to jane? Sing dipikir salam kangen wae. Kaget mau pupure tok jaluke lho. Lah iya to. Sik fokus saiki. Yo dibablaske. Kaya ngene lakonku. Biyen ngopo kok dadak ketemu. Yen pancen ditinggalake. Gawe rasa tresno rapi
Oke, Mas Rajali dari perwakilan dari anu Mas ya. Lapri, Telepok. Loh, oh, 2 juta oke men Mas. Oh yes, siap. Mas, memang sak lagu nek 200 ku tak dhisike Mas. Sekarang ke Pinrang dulu yang jauh masih juga melawan banjir. Monggo Mas Teguh ya, karo Mbak Rianti. Karo Mbak Nyik doang, telur rapopo. Monggo Mbak Nyik. Monggo Mas Teguh, perwakilan dari Pinrang. Mbak Rianti, Nyik doang. Mbak Lasmi juga. Ulah, dek lemu-lemu men to iki. Kaget aku. Tak kira Subur, langsing-langsing ngono tibae lho sak ebrok-ebrok ngene iki. Gawan iki go Teguh. Ya ora apa-apa. Pertanda kesuburan. Iming-iming ya. Iming-iming juga. Ayo Mas Teguh, monggo. Nanti Pak Gatot sabar menanti, selamat datang. Ya, oke. Kau tak
mau Mas Teguh, aku dipesen karo Mas Parnek. Pinrang teko penyanyi ngaduk kabeh ngono to ya. Siap aku ya ngono. Monggo salajengipun lagu napa, Mbak? Berpisah di ujung jalan. Duh, ngeresemen, Bu. Ya enggak apa-apa nanti ini baru Pak Gatot, baru ada masih satu lagi Labri.
Masto sekeluarga sugeng tidak wilujeng dumugi papanipun pangkep soang-soang. Pinrang ya menyala. Ibu-ibu dari Pinrang Mas Teguh, terima kasih. Iya, ndak usah nyawer banyak-banyak ya. Saya itu malu menerima saweran, kalau penyanyi ndak malu. Berikutnya monggo Pak Gatot menjelang sholat asar. Oh oke. Lapri dulu, masih satu. Monggo Lapri, Lina, perwakilan dari Lapri. Nanti habis asar baru ada dari Maco Pak Masto dan teman-teman Karang Taruna. Ayo tinggal satu lagu untuk Lapri dulu. Ayo cepet sholat. Monggo. Ya. Nyun pangapunten Mas, derek tepang gak dikawro. Oh, iki jenenge Saminolin. Iki pernah ilang tak goleki. Lah Pak Gatot kok mboten kersa? Wah. Wakil Pak. Alhamdulillah panjang umur. Iki dhisik ning Modeh, daerah Bantaeng perbatasan Bulukumba pucuk gunung. Ilang tak golek ketemu iki. Alhamdulillah. Ana Lapri. Tondomoto Putri Sekar. Ayo. Heeh iki ya. Oh Lina. Ngadeg kabar apa-apa? Iki anu Mas No, aja nyawer pisan-pisan kowe karo iki. Nek kesuwen. Iya. Iki leting nang Bantaeng kan dhisik kan. Dalam rangka menanam pohon cengkeh tapi modiar kabeh dhisik. Wasih. Ayo Lin, kancane Mas Sanino. Teman lama. Ayo Lin. Senajan
Nggih Mas Mino, wah teman lama baru jumpa lagi. Lina gerundang-uding kailo lah ini. Ini teman lama, waktu terdampar di Bantaeng. Iya di Modeh, di pucuk gunung. Oke Mas Amino, terima kasih, selamat. Nanti panjang umur, ketemu lagi. Bapak Ibu tamu undangan yang kami hormati, waktunya sudah melanjut sholat asar, maka hiburan saya hentikan sejenak. Nanti setelah sholat asar kita lanjutkan kembali.
Jik-jik. Perhatian untuk Karang Taruna semuanya. Dimohon diambil gambarnya atau berfoto karena belum ada dokumentasi untuk hari ini. Kembali saya sampaikan untuk Karang Taruna, Mas Narto temannya dikompakkan untuk diambil gambarnya dulu. Ibu-ibu sudah semua atau bapak-bapak? Ini tinggal Karang Taruna. Mas Loso, yo temane jak foto sik Mas, ayo. Wong iki istirahat. Gek kukut mengke. Niki sing di omah ketoke wis saya, dadi ayo ndang ceket-ceket. Oh nggih. Mantane barang jak balik mumet aku.
Kembali saya sampaikan mewakili dari Ketua Karang Taruna, dihimbau kepada seluruh Karang Taruna sebelum acara selesai dimohon untuk kerjasamanya untuk menyelesaikan yang perlu dirapikan, terutama peralatan, supaya yang kerja pada sore hari ini tidak terlalu capek begitu. Setelah sholat asar, mohon maaf untuk yang berwarna istilahnya dihentikan dahulu karena menutup situasi dan kondisi. Terima kasih. Ya oke, kiranya sholat asar sudah usai. Untuk kru Kailanada kami minta untuk kembali ke posisinya masing-masing untuk melanjutkan hiburan di rumah keluarga besar Bapak Purnomo dan Ibu Suparni. Oke. Untuk masih banyak penyumbang lagu yang belum dapat jatah, ada dari Pinrang 1 Bapak Karman dengan Ibu Hajah Suryani. Nanti ada Mas To dari Macopa. Oh Mbah Pak Gatot angkat tangan ya. Mbah Setu sih. Pak Gatot minta lagu apa dulu? Oh ndak usah. Oh itu Bas Rokok, bukan untuk penyanyi nggih. Ya. Iki gua aku lho cah resmi. Iya iya. Ayo Mbah Setu sih dibuka. Iki Pak Pardi iki. Lagune apa? Iki spesial kanggo tiang alit ana ning nguri layar. Ayo. Ayo tiang alit hadir ning kene yo. Ayo. Ketang sang lagu tak nyanyekne. Heeh. Cek. Fotomu Mbak Lina yo duet karo Mas Setu. Fotomu jeung Lina nanti baru. Mas dari Pinrang ada Pak Karman, Ibu Hajah Suryani, ada Mas To dari Macopa. Sabar to nek kotakmu ilang salahe. Iya spesial nanti kanggo Mas Diono. Mas Jiblek nek mulih ngomong ya. Mas Jiblek. Suara Mas Jiblek aku mau urung dungu. Fotomu dari Bapak Epardi bersama Jenglina. Iya. Ya, terima kasih Pak Gatot pembeli rokoknya. Iki bukan untuk penyanyi loh. Mas Gatot ini dhisik ya wong royal kok Mas Bom. Ayo Jeng. Nggih, Mas. Spesial kanggo tiang alit ana ning nguri layar. Spesial buat yang tidak ketok. Yang di belakang. Mas Empok. Sini. Ayo aku ya mung jikok sak lagu tok. Ayo Mas Rio aja suwe-suwe. Asik. Bersama Campur Sari Kailanada. Asik. Ayo tiang alit yang lagi nih yuk.
alit nanti Mas Giono. Ayo royal sithik ya ora apa-apa Mas Giono. Mbah Bayan. Iki sok sone ya arep dilengkapi, pinggirane arep dikei maneh. Ya. Ben los. Tak ajari royal iki Mas Giono iki, Pak. Bayang, aduh sayang, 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 aku kangen nandang kasmaran. Jroning batin montang manting, mangsa malam besoki ran lakon nyati. Jus Menak ya jeng. Gus asolole kita kumpul. Pak Haji, goyang Pak. Monggo. Padha mesena apiku wong ayu. Tak sawang rinton landaru. Halayung, halayung, Andeng-andeng ning piringan. Yen dipandang asetul saya kelingan asem. sepawang sing ora bingung. Aduh piyong, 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 bagus jan topo ondong. Yen mesam anggeget lati, rina wengi pangtanisa ngrarido ati. Iya. Rindu-rindu masa rindu. Nyawang fotomu nambahi kangenku. Karo dadi dadaku, Sawang ambal ping sewu. Aton kalem nembeling dadaku. Iya, iki penyumbang lagu hanya tinggal satu, Pak Karman dengan Hajah Suryani. Selanjutnya untuk Karang Taruna Dayak sampai bar kalau udah cukup sampai nanti malam. Nanti ada mamanya Raka. Pak Eraka, Mak Eraka boleh, Mas Sempuk nanti juga dipanggil. Heeh, ayo jeng. selalu terbayang-bayang. Aduh sayang, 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 aku kangen nandang asmara. Jroning batin montang manting, mangsa malam besoki ran lakon nyati. Ja, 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 ja. Nggih, matur suwun Bapak MC. Sembah nuwun. Oke, Mas Setu, sakniki badhe kula timbali kadang kula sepuh dulu yang dari Iki lho, jauh. iki cah cilik iki lho. Bapak Haji Karman dengan Hajah Suryani, kawula suwun raketan sak pupuh. Monggo nderekaken Mangayu Bagio. Nanti ada Cak Pur, Mas To, Mas Sempuk satu persatu, yang penting saya yang mengendalikan nanti aman ya. Monggo Bu Hajah Suryani kalian ingkang garwa Pak Karman katuran jumeneng. Nuwun. Monggo Bu Hajah Suryani kandang jumeneng dari Kota Pinrang. Pokoknya mengke nek sing ngatur aku satu persatu aman. Santai ya. Ora cukup teko jam 5, jam 09.00 bengi. Gampang dek dhewe. Gelo, Mas. Napa Bu Haji? Loh, ya Pak karo Bu kudu kompak, nek ora kompak bahaya lho. Coba Pak Sulis, lagune gak kompak ane gak sida.
Habis ini untuk Karang Taruna dipersiapkan Bu Sulis. Ya, untuk ulang tahunnya nanti baru ada Pak Sempuk, ada Pak Cak Pur, ada Pak To, satu persatu. Santai aja ya. Monggo diketik dulu. Hey, wasik. Wasik. Ayo Pok, sepok, joget. Cocok lagu Mas Sempuk ini. Gelo. Iya. Gatot niki gelo sampun. Mboten joget Pak Gatot. Oh iya matur suwun. Lanjut. Kaya ngene lelakon Wika. Kailan ada. Yus asonane kumpul. Bersama bajak laut. Banyak paut Sempuk. Iya. Wasik. ora tresno Tok ganjel tok. Ayo Mbak Parmi, Mak Parti joget sih. Bojone Mas Munir. Bojone Gondrong. Bojone Gapung, joget. Asik. Lanjut. kaya ngene Asik. Joget kabeh penyanyi.
Berdiri. Badhe tambah. Lanjut, boleh. Nggih. Pokoknya waktu masih panjang, nggak usah khawatir. Kalau kailan ada. Ora cukup jam 5 sampai jam 9. Nggak masalah. Sesuk ora payu. Etungane gur genah ngono kok enak Pak Sulis karo Pak Haji Suliyo. Ayo Pak Karman dengan Bu Haja Suryani lanjut. Nanti baru Mas Ciblek, Cak Pur, ada Mas Sempuk, satu persatu. Urut santai bos. Iya. Iya bariki Mas Ciblek, nanti Sumadi Ciblek. Iya, iki juga MC iki. MC-ne Prasojo Iromo iki. Langsung pincet muni. Ya, iki Kaila iki jos. Ya iki tuku mixer neh iki, jeblos tukune ora apa-apa. Anyar. Wase. Ayo nonton joget. War, joget war. Mas Sempuk. Halo Pak Dukun. Informasi dulu bar Pak Haji Karman ke Mas Ciblek bar ulang tahun Karang Taruna baru Cak Pur baru Mas Sempuk ya disiapkan dulu ya nanti Banti Murung juga sudah ada Mas Gito.
sabar ya satu persatu. Yang penting urut, usahakan dunia tertib dipakai. Lanjut, monggo Bu Haji. Ojo lali bawale. Oke, Bu Hajah Suryani, Pak Sukarman, terima kasih. Perwakilan dari Kota Pindrang, matur suwun doa pengestune untuk keluarga besar Bapak Purnomo. Monggo Mas Ciblek, nanti baru ulang tahun KKJ. Ya, untuk Gowa dulu. Ya, nanti Karang Taruna bersama dengan ulang tahun Mas disiapkan sudah. Satu lagu dulu untuk Gowa, Mas Ciblek. Ya, pokoknya satu persatu nanti sabar. Ayo Mas Marno, Mbah Bayanya ngundang anak, Cak Pur nanti milih sendiri, Mas Sempuk milih sendiri. Pokoknya satu ruti. Yang penting sabar menunggu. Ya. Mas Yadi kawin kontrak. Ya, Eman jaluk apa Mang? Ya, ayo Mas Ciblek satu lagu baru untuk Karang Taruna dulu, ulang tahun. Mas Pur. Nanti dari Banti Murung ada Mas Gito, ya. Untuk tamu dari Banti Murung Group, Mas Arbini, Mas Muji, mohon ditunggu sebentar. Ya santai aja. Sabar, sepenting penak karo penak. Ini minangkani pambuditan pun Mas Marno Didi, Pak Ipong. Lewong, Dok Asri, iya Dok. Ayo Asri ndang acek. Ini mengejar jalurnya full kendang miring. Iki Mas Marno iki yo penghobi seragenan. Iki arepe woh, Co. Tak usahakan sampai diundang kabeh kok. Selesai semua lagu. Sampai setengah 6 enggak masalah. Yang penting sabar menunggu. Sulis disiapkan ulang tahunnya Karang Taruna. Manoto Mas War. Oke. Hướng đi Jos.
Bolo. Iya. Mas Bowo Paitren. Pagio, monggo pagio. Nyokek yo, nyokek yo, nyokek yo, nyokek yo. Masuk. Adile wong atiku nalikane sepisan ketemu wong ayu dadi aku gogo ati siang dalu Kinar banjiwa suwe kon ku nganteni lewunge tak gendong kemana-mana, tak gendong kemana-mana. apa tak lakoni Aku disengeni setu ae karo Mae Pardi aku. Ora Tung apa-apa. gentak gentung. Brek. Yo Tung ditene. gentak gentung. Brek. Ya, aku seneng ping pindho. Alah silit. ping pindho ping pisane klemang Yo dadi ditene ge ulang tahun sik. Jangan sampai buang waktu. Untuk kompak selalu bekerja untuk keluarga KKJ Dayak, karena Karang Taruna adalah anak muda masa depan untuk pelanjut cerita generasi penerus. Hari yang kau tunggu bertambah satu tahun, usiamu bahagialah kamu yang ku beri, bukan datang sampai berjumpa buat apa susah, buat apa susah, susah itu tak ada gunanya. Mari kita pulang. Buat apa susah, buat apa susah, susah itu tak ada gunanya. Buat apa susah, buat apa susah, susah itu tak ada gunanya. Ayo campur dari Maros dulu, dari Angkatan Udara. Nanti dari Bantimurung Mas Gito, baru nanti Karang Taruna lagi ada Mae Pardi lagunya apa ke? Pelanggaran. Nanti ada Pak Raka satu persatu, ada Mas Sempuk, beres ada Bajak Laut nanti. Saya usahakan selesai semua dapat lagu bersama. Kailan ada, Pak Bayan juga. Yuk, dikasih lagu dangdut dulu Mas ya. Mas Ema nanti juga dipersiapkan satu persatu. Pak Ema ya, Emanya sudah kerja. Pak Yadi. Ayo dikasih Sebelumnya lagu dangdut dulu. Karang Tapi, Mas, Taruna untuk membersihkan gelas-gelas dikumpulkan dan meja kursi baru joget bersama asik. Ya. Ayo campur lagunya apa? Lagunya pedih ini Mas ya. Ya nanti habis ini Mas Gito siap dari grup Bantimurung. Habis itu Karang Taruna semua. Ya oke.
asik. Ayo campur dari Patas. Ayo joget Karang Taruna. Sepuk joget Puk. Wasik. Ayo Pak Bagio, joget. Ayo Mas Bajak Laut, Mas Noto berdiri. Siap-siap Mas Gito dari Banti Burung. Konsen Mas Ri.
mudono sik Mas dikira bubar. Karang Taruna do wedi. Ya, aja melok-melok penyanyi. Berikutnya dari Mas Gito dulu, Banti Murung. Habis ini baru Mas Sempuk dari Pautre. Ya iki gondrong aku wedi aku nek dicegat ning dalan kok. Ayo Mas Gito, perwakilan dari Banti Murung. Jangan khawatir, waktu masih panjang. Saya usahakan sampai instruk sengenge. Siap, Sempuk nanti bar Mas Gito. Oh, iki premane Pautre iki bahaya iki nek nyebrang rekoso. Monggo Mas Gito. Ya, perwakilan dari Banti Murung. Ya, oke. Rondo Kempling.
Mas Gito perwakilan dari Banti Murung. Saiki lagune dari Putri Mas Sempuk yang membawakan bajak laut Umpomo. Ya iki lagu satu untuk beberapa banyak. Mbah Bayan ndang rene, Mbah Bayan aja neng kono. Habis ini Mas To dari Macopa nanti siap-siap. Baru lagune Pak Bayan. Ayo Mas Sempuk nyanyi dhewe apa diwakilke? Nyawer karepmu ra karepmu. Ya, spesial buat Mas Sempuk yang punya Jalan Pemuda punya. Oke. Sama Karang lagune- Taruna Jus Lagune Mae Parti Upomo. juga jangan lupa. Sing penting aja lunga sik. Ya. Satu persatu. Masih satu tamu Mas To dari Macopa. Ya iki mesakne duite sak kotak ilang digondol banyu ya, engko diwe lagu. G minor Mas Ri. D minor. Oke. D. Ndak usah pakai crash. Iki MC koplak ya ini iki. Ayo Pop nyanyi dhewe duet karo Mas Bajak Laut. Umpomo. Ya. Wis engko tak jatah Mas, santai engko tak jatah. Nek urung unsur sengenge tetep urung bubar. Asik. Umpama aku rawat di dosa lara tak wales lara kaya tatu sing tak tampa nanging aku ra mentolo. Spesial buat Karang Taruna Jus Pak Jislia apa ora eling
Oke Mas Sempuk yang dibawakan oleh Mas Bajak Laut. Sekarang dari Mas Copak dulu yang tertunda agak lama. Mas To, ya nanti juga ada Bapak Raka, ada Mas Ema, ada Pak Epardi. Satu persatu nanti bersama. Pokoknya engko nek urung sing duwe campur sari nyanyi urung tak bubarke. Engko nek Mbah Gito nyanyi pertanda arek bubar. Ayo Mbah To dari Mas Copak ini ikut bela sungkawa karena duitnya sak kotak digondol banyu. Ya wis ra apa-apa. Golek neh 2 tahun. Ya ra apa-apa dep-dep ngamal. Titip terus no Mas. Yo titip Tresno. Sapa sing dampingi? Putri Sekar. Asik. Engko Karang Taruna Emah ya. Ya oke, Mae Pardi sik lagune apa lali juga saya. Mbak Bayan. Ayo pasukan Bante Muruk, joget kereo. Ayo Mas Warno digoyang. Oke. Bangga Mbak Putri. Bariki lagune Pak Raka karo Mae Pardi, salahmu sendiri ya. Heeh, sing penting aja minggat. Nanging aku tetep
Mas To. Matur Pak. Iya, matur suwun Mas To. Saiki salahmu sendiri dari Mas Nardi karo Pak Epardi. Wes. Ayo Kak, Ndang Rono. Enak. Oh iya, nanti gampang Pak Bayan. Santai. Iya, iki wes. Informasi. Kalau lagu tidak bisa dua ya, satu-satu Ya, dulu. salahmu sendiri. Nanti Pak Bayan, baru Banti Murung, baru Emma. Salahmu sendiri Mas Ri. Pak Era karo Pak Mak Epardi, Mbak Parni. Iya. Selama ini
lagunya Emma. Ponane Sempuk lho. Emma bagusnya Sempuk kaya ngene modele to. Emma, Asri yang tahu lagunya. Nanti habis itu dari Kembanti Murung lagi. Oh, pangarep untuk dero jerit dulit rapopo ya. Engko ngundang anak keri dhewe bar bagito. Pak Bayan santai aja, Bos. Ayo. Lagunya ponakane Sempuk. Aku lho ponakane bagus kaya modele like kaya gali ngene piye. Mas Alan. Selanjutnya gue ngedem suasana sik, ngundang anak konggone Mbah Bayan bar kowe engko Mbah Gito. Banti Murung dulu baru Mbah Gito. Kebayaran to iki? Ora apa-apa aku nek dibayar. Engko nek Mbah Gito urung nyanyi pertanda belum bubar. Ayo ngundang anak sik, Mbah Bayan, jeung Lina. Monggo Mbah Bayan.
Babayan ngundang anak. Yuk. Ada juga nanti Tresno sampai mati, nggak apa-apa. Wedok dhewe lanang wadon padha wae besok pinter sakolahe wite kelapa kelepokan tasih modho ayo Yan Bayan dari mana datangnya lintang dari sawah turun ke kali dari mana datangnya cinta dari mata turun ke hati foto dulu sama biduannya Pak Satpam ya Bapak Akbar Lukti MD ya mas timun sigarane ayo bangun negarane dari mana datangnya lintang dari sawah turun ke kali dari mana datangnya cinta dari mata turun ke hati wasik Pak Bayan ya mas ya mas ngetan bali ngulon tresno tenan apa mau ngaguyon awan-awan jan neng karetan akeh ayo Marno rapi perawan dari koretan kacik sidik pilih randani lanjutnya Mas Gito dari Banti Murung nanti selanjutnya yang ketuanya sing duwe campur sari Mbah Gito oke monggo sama-sama Gito iya ini Gito anak wolu ayo Mas Gito dulu dari Banti Murung nanti Pak Giono sebagai ketua iya aku tahu kan itu Mbak Gito Mbak Giono sing duwe iki penyanyi nanti oleh daman dari Panciru kenapa lambat sekali bos siap Petrani demo macet ayo Mbak Gito dari Banti Murung nanti habis itu ketuanya Pak Giono terserah sampai mau maghrib atau sampai isya terserah jambu wala silite ijo Pak Baina. Yo ndang rene lumpuk nyeket-nyeket ya rapopo. Oh, mangewu ya rapopo. Goyang Pak Baina. Mas Albini. Bojomu tak silih rapi tak ada.
Ya sebelumnya yang belum dapat lagu kami keluarga besar Kailanada mohon maaf yang sebesar-besarnya karena sudah ada informasi dari pemilik gedung bahwa jam 5 tepat harus selesai. Cukup sekian dari kami. Akhirus salam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.